wong wadon. Jenengan Ibu Aisyah, Ibu Muslimat, nyuci satu celana milik suami, ganjarane sewu pahala, alhamdulillah. Yeah. Makene tiap dinten panjenengan nyuci celanane bapak ke sedina ngasih 17. Berarti tiap dinten pahalane 17.000, alhamdulillah. Yeah. Syaratnya satu, nyucine sing ikhlas aja karo grenyeng. Mbok katok karo ngromet. Katok kotor kabeh. Ganti kotor maning. Sudah jadi orang apa pengertian orang. Ngerti mau sak pipi. Ngerti pas kirim sapa dan larang regane. Agar grenyam dosa. Sing ikhlas nyucine karo istighfar. Astagfirullah. Rampulo. Masak ya istighfar. Astagfirullah. Rampulo. Nyambel ya istighfar. Astagfirullah. Sampai layai menculat. Astagfirullah. Rampulo. Dalu putane bate sare, kesane sare, tenang orang ngimpi elek, tangine seger, dilus-lus kali istighfar. Astagfirullah, rompulu. Putane pun sare, giliran bapak, astagfirullah, rompulu. Berarti setintan pun istighfar pimpinan? Kato! Terus namanya istiana fil ibadah mumbah katok bidat di pahala wawadun gerde bojo lah mumpuni ngumbi celana ngasih pitulah sana ya rametu pahala lah ngumbah katoknya siapa sih? Ibu Aisyah, Ibu Muslimat, suami pulang dari kantor. Kantor Kuala Lumpur. Istri udah siap di depan pintu. Sambut suami dengan senyum. Kecup tangan suami. Cium tangan suami bagai cium Hajar Aswad. Apa maning karwanin jenengan irengu Aswadin nemen. Mawadon arep lakoni puasa sunah be pamit disit karo sing kakung. Mudah-mudahan Ibu Aisyah, Ibu Muslimah benar-benar jadi perempuan yang sholihah. Allahumma amin. Allahumma amin. Yang kemarin puasa sebelum Muharram puasane ditampi karo Gusti Allah. Allahumma amin. Sing sapawangi puasa sebelum Muharram dengan iman yang sesungguhnya, pahalanya bagaikan 10.000 pahalane malaikat dan 10.000 ne wong lunga kaji. Alhamdulillah. Pantesan dinten iki Mbah Kakung padha ngagem kupluk kaji. Kupluk cara mriki napa? Kupluk. Ya kok ya. Cara Cilacap kupluk. Padha baik. Padha baik. Ya. Dinten iki Mbah Kakung ngagem kupluk kaji tanggane protes. Mbah, lunga kaji bedoro kok wis nganggo kupluk kaji. Ternyata Mbah Kakung jawabane pinter. Oh, bocah manung ora padha mikir. Ora nek dadi bocah nang kuwe. Sing padha seneng iki dadi apa-apa ngerti. Nyong dina iki nganggo kupluk kaji ora sembarangan. Ada sebab yang kuat dan alasan yang mendasar. Lakan nang tanbihul hafilin wis dijelasna. Sing puasa sepuluh Muharram kuwi pahalane kaya dene lunga kaji ping 10.000. Lah nyong kan wis puasa Asyura, saking nyong nganggo kupluk kaji. Mula-mula kupluk wae kurang. Lah kurang apa sih, Mbah? Lah kan nyong pahalane 10.000 wong lunga kaji. Lah ke kupluke nembek tak nggo siji. Berarti kan kurangane 9.000, 9.000 sama kupluk. Fadilahe
puasa sasi Muharram luar biasa. Mulane kula mangke niki ngobrol kali Mbah Kiai sing jenenge wong tua, Bu. Rasane bisa adem gelem ibadah, weru anak pada gelem ngaji, Be. Rasane seneng. Laras, Bu? Nggih. Risane anak pada sehat, gelem sekolah, wong tua rasane bunga. Luwi-luwi wingi pada Idul Fitri, dua anak pitu, bocah pitu kumpul kabeh. Anak barep awe 2.500.000. Alhamdulillah. Bunge gimana 2.500.000 nggo tuku kinang. Nggak putih nampane karena langsak. Masya Allah. Lagi 2.500.000 kan nggo tuku kinang. Nggak boleh rong truk setengah. Langgar kini sampai rongkak setengah, ya Allah, duer gembe. Aduh nunggunya anak lanang, muka-muka kinda cik naparoka huribmu, solik-solikah anak keturunan kualuhuma. Amin. Nomor kali hawe 2.000.000, nomor telu hawe 2.000.000, bocah pitu hawe 2.000.000 nangkape, total 14.500.000. Alhamdulillah. Karim Mbah Kakung takon karo Mbah Putri. Piyunga. Jangan gak mau nangis bae anu nang apa. Ini cita karena ya bocah wis kumpul kabeh kok nangis bae tangisnya apa ne. Mbah Putri jawab, ya Allah kakine. Ini ngurangnya rasa kepimeng. Cewek gue anak pada pengertian kafe, lagi pada pitong 14.500.000. Bulan ini angkat mau nolongsa, mau mawin biar gue nekawe mung pitu. Cewek langgar min gue nekawe 15. Ya mesti penbaca 25.000.000 kafe. Kaya gue boro-boro batawe 2.000.000-an bapak ibune wis sepuh malah isi dititipi putu. Ya bener anak pada lunga merantau anggar bata ya bali ya alhamdulillah sarung kaca duduk karo mukena. Amplop-amplop isi 200.000, alhamdulillah. Ini amplop Mbah Kakung 200.000, anu putu pamit dikawakab. Giliran kaki ini yang ini putun ya seket. Judulnya balik modal. Giliran anak balik perantuan kebangetan Bu. Gedang mentah dikawa anak cecek, dikawa anak beras, dikawa pelem mentah, dikawa anak budin, dikawa ayam seuduk-uduk orang ketinggalan dicangking bareng anak pada balik Mbah Kakung takon maning karo Mbah Putri bingah jangan nangis maning anak apa enak tidak karena ya Allah kaki nih dengurannya langsak kepimen lu lagi ngucap syukur alhamdulillah kayak rampok wis pada minggah anak-anak wong tua ulane seniki terjadi kalau orang tua kaya anak jadi raja giliran anak jaman nih pak padahal wong tua siji bisa ngerumat anak mulu tapi anak mulu dulu mesti bisa ngerumat wong tua siji betul wong tua siji ngerumat anak mulu tapi wong
orang aman pada sukses. Tadi PNS, tadi tentara, tadi polisi, tadi kiai, tadi PPR, tadi guru, tadi pejabat. Wong tua kebahagiaanmu kari cerita. Bisa nih bisa cerita.